Gendangnya anyar. Gendangnya anyar. Ora anyar. Kak, maksudnya wong kawah neng ditokno neh. Wilujeng santen sedaya mawon sedaya masyarakat. Tambak Rama welang rumpel dadi siji ya ten ya. Luar biasa ya. Kurang sak ceritan. Penake piye iki, Tro? Kentik-kentik. Kentik-kentik. Lek Joy, muding kentik-kentik ngono apa ora Lek Joy? Ora. Ya Allah Gusti. Sing iku lho ina. Kuwi lho, sing penting tak siapna sik ya. Nggih, sik. Hadap kanan gerak. Lancang depan gerak. Ngancam kowe ini. Karo balane senengan ngono to. Lah menyok tangane dou, nundul ngancane. Ketok wae. Sikil kiwa buak ngiwa. Sikil tengen buak nengen. Jentetno sithik Adik. Enak ya. Menghadap piye to? Menghadap rumah masa depan. Mula kuwi dieling-eling ya, Dik ya. Piye, Dik Sundi? Mumpung ije urip nang donya, ayo padha elinga. Ayo eling, Teng. 1 2 3 Ojo lali palingku. Uga mono nimas janji-janjimu. Bokonge. Lah, madhep rumah masa depan. Aku kan setyo satu. Terima kasih anak-anak. Luar biasa. Monggo matur terus cus. Lek Joy. Wahyu Manggala. Kamu ini selamat sore. Aja ndelek kowe ya. Aku radoyan
kok sedih lah terus. Asik. Liyane Gus, Gus. Sik. Wah, ngene jalukan. Katut lanangan mau ngono wis katut. Gusti kula pun manut jalane Asik. mung jenengan sing ngatur critane
nggih Bapak Ibu nggih.